Api maca Quran baik bi fahmin au bi ghairi fahmin menika enten setunggaling kisah. Kisah niki sang aktornya adalah Imam Abu Hanifah, salah satu Imam Madzhabul Arba'ah. Beliau adalah murid dari Imam Syafi'i. Piyambak niku nggadahi keistimewaan sing jarang dimiliki orang kebanyakan. Piyambak niku diparingi istimewa dening Allah, iso pernah ngimpi ketemu kalih Gusti Allah niku ping 100. Kula sampean dereng nate to. Mun nate panggih ngimpi ketemu Gusti Allah ngoten niku mun dereng nggih. Nek beliau niku nyampe 100 kali ngimpi kepanggih Gusti Allah. Tapi pada saat mimpi yang ke-99, berarti satu sekurang setunggal, piyambak niku terus menggalih. Ya Allah, aku mimpi ketemu pangeran kok ora pernah matur apa-apa. Wis teko mendel ngoten to, mirsani pun ngoten niku. Kok aku ya eman-eman men panggih kalih Gusti Allah, padahal nyong hamba sing butuh pirang-pirang, sementara Allah Maha Sugih, Maha Rahman, Maha Rahim, napa kok aku kok ora nyuwun apa-apa. Iki padahal momen sing luar biasa. Kok sayang ya aku kok ora matur nyuwun apa-apa utawa ya pengertian kah apa nyuwun apa dan sebagainya. Nah, akhirnya pada saat setelah gagas ngoten terus timbul surasa nek ngene ya mbok menawa pangeran ngersake aku panggih malih teng mimpi aku arep matur karo pangeran ngoten niku. Temenan pada suatu ketika dipanggihi untuk yang ke-100 kalinya di dalam mimpi kepanggih kalian Gusti Allah. Temenan apa sing mau dipenggalih niku terus dieksekusi, dilakoni tenan. Panggih terus matur kalih Gusti Allah. Ya Allah, menawi kepareng dalem badhe matur wonten ngarsa panjenengan. Ya napa? Ngeten. Ma ahabba syai'an min amalin 'abdi ilaik. Kinten-kinten amalane hamba panjenengan napa sing dadoske panjenengan iku remen kalian hamba niku? Jadi amalane hambane panjenengan sing dadoske jenengan remen kalian hamba sing ngamal niku kinten-kinten amalan napa Gusti? Amalan kan kathah. Lha kula kepengin pirsa. Kepengin mangertos kira-kira dari sekian amal-amalan ibadah kawulane panjenengan sing bikin jenengan jatuh cinta marang hambane panjenengan niku nalika hamba iki duwe ngamalan napa? Jawabipun Gusti Allah qiraatul Quran. Nalika hambaku iku ibadah rupa maca Quran. Terus aku yang menggalih meneh. Lho nek maca Quran niku ya nek wong Islam ya rata-rata maca Quran, tapi kualitas baca Qurane kan masing-masing. Ana sing tartil, ana sing fasih, ana sing boten. Ana sing paham maknane wonten sing mboten paham maknane. Akhire tak tangletke. Bi fahmin au bi ghairi fahmin. Niku mbuh maose paham mbuh mboten paham nggih, tetep jenengan seneng. Kata Allah bi fahmin au bi ghairi fahmin. Mbuh kuwi galih maca Quran kuwi paham ta ora paham, tetep aku seneng karo hambaku sing gelem ngibadah lewat baca al Quran. Nah, ini kabar gembira kanggone kita sing antukipun maca Quran iki kirang sakyekti anggenipun paham dateng maknane Al-Qur'an. Kabar gembira, tapi jangan terlalu gembira sehingga kemudian keterlaluan gembira ini bikin kita ternina bubukkan dengan kapasitas kualitas baca Quran kita yang masih kayak gini ini. Nah, carane ya kudu gumregah.
nglanggone dawuh Ibnul Qayyim kae.